warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ibu Kepala SMA Negeri Tunggal Salaman ingkang kula hormati lan Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, sumrambahipun dhateng para rawuh sedaya ingkang kula hormati ugi kula tresnani. Saderengipun kula matur, langkung rumiyin kula ngunjukaken raos bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi karahmatan saha kasarasan dhateng kula panjenengan sedaya sehingga wonten ing dinten wanci menika kita saged makempal wonten ing mriki tanpa alangan satunggal punapa. Mula sumangga raos kasyukuran menika kita ikraraken kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Rawuh ingkang kula hormati, wonten ing pepanggihan menika kaparenga kula badhe ngaturaken perkawis muri-uri kabudayan Jawi. Kabudayan asalipun saking basa Sanskerta, budaya ingkang nduweni teges budi, akal, utawi sedaya ingkang megayutan kaliyan akal. Lan muri-uri kabudayan nggadhahi teges kegiatan kang ditindakaken kangge njagi warisan leluhur. Wondene muri-uri kabudayan Jawi inggih punika njagi utawi nglestareke budaya-budaya Jawi ingkang kedah muri-uri kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi inggih punika kabudayan kang asalipun saking tanah Jawi. Ananging kang wajib muri-uri kabudayan Jawi boten namung tiyang Jawi, ananging kita sedaya warga negara Indonesia. Saking lare-lare dugi tiyang sepuh, sakmenika kabudayan Jawi sampun ing jurang kapunahan amargi para tiyang muda sampun nilaraken kebudayaan Jawi. Mula kita sedaya wajib muri-uri kabudayan Jawi menika supados budaya Jawi saged dinikmati dening kabeh wong saking dalam negeri lan luar negeri. Tumindak kang saged dipuntindakaken kangge nguri-uri kabudayan Jawi kadosta migunaken basa Jawa saben dinten, derek nikuyung menawi wonten nyadan, saparan lan acara liyanipun. Tresna maring kabudayan Jawi uga saged dipun arani nguri-uri kabudayan Jawi. Lan kathah cara liyane kang saged dipuntindakaken kangge nguri-uri kabudayan Jawi menika. Para rawuh sedaya, monggo sami-sami kita nguri-uri kabudayan Jawi supados kabudayan Jawi tetep lestari lan saged dipunikmati kaliyan putra wayah kita. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi saged dados motivasi kula lan panjenengan sedaya. Bilih wonten tepat anggen kula matur ugi solah bawa ingkang kirang trapsila, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kapungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.